Al-hikayatur rabi'atu, cerita yang nomor 4, fitarkil haya'i, dalam ninggal izin, ila tolabil ilmi, dalam proses mencari ilmu. Bab berikutnya adalah meninggalkan sisi malu ketika proses mencari ilmu. Qala Ibnu Attar, qala ngendika sapa Ibnu Attar, qala ngendika sapa Syekh An-Nawawi, Syekh Nawawi, falam makana umri tis'ata asrota, mangsane ana sapa umure ingsun tis'ata asrota, umur 9 tahun, apane sanatan taune, kodima teko bi kelang dengan bapakku, sapa wali gawe ingsun sapa walidi bapakku ila Dimasko maring Dimasko sanata tis'ina ing dalem tahun 9 wa arba'ina lan 40. Jadi tahun 49 Hijriah Syekh Nawawi digawa bapake mondok wasakan tulan manggon ingsun al madrasah dalam sebuah madrasah ar-rawahiyata yang bangsa rawahiyah. Mondok enek asrama rawahiyah. Wa baqaitu lan netepi ingsun cintaini di 2 tahun lam ada orang nyelehaken ingsun janbi wetang ingsun adalah ardi maring bumi. Jadi selama 2 tahun ini Syekh Nawawi itu tidak pernah ndelehne lambunge nyang apa jenenge? Nyang karpet, nyang lemah. Iki maksudnya piye? Maksudnya berarti ora tahu turu nglisek. Wong nak turu nglisek mesti waduke iso teko dindi murep lumah nglekar. Nah, wong turu krana wareg. Berarti kuwi ngono maksudnya, tidak nyenyak tidur dengan indikator, berarti wetenge kuwi nak turu ora tahu langsung yang lemek. Wakan lan ono apa putih panganan pikuatan ingsun biha ing dalam madrasah iku jiroyatal madrasi madrasati roti kasar la ghairu ora ana liyane. Makananku selama di pondok pesantren adalah cuma roti kasar. Nyapa kok roti nenek jazirah Arab, makanan pokok adalah roti. Nak wong-wong yai-yai biyen rata-rata makme apa nggawa kok omah sego aking. Nah, paune kene sego aking, ngerti sego aking? Lah kuwi, sego sing garing aking kuwi. Nenek Arab berarti roti garing, nenek kene sego aking kuwi. Yang selalu makannya itu sehingga Arab wareg ora mungkin. Lah wong kan nak kewareg kan uteke dedel. Tapi nak enek luwene kecerdasan itu muncul. Karena wong nak ora terlalu wareg, intine luwe kuwi akhirnya kan kreatif pengen golek panganan. Lah nak kreatif pengen golek panganan kan idene enek. Sing dedepi pentol, sing golek apa? Nenek koncone disambang ngingeti kreseke make ae. Ora kreatif uteke. Lah, Imam Nawawi selama 2 tahun riyadhah kuwi, mungkin nek pondok kan nek riyadhah yang ngerawat, ora leh mangan beras, sok-sok mangane cuma mie tok dan yang lain sebagainya. Nglakoni ngono kuwi. Tapi sing penting nek gurune lagi-lagi. Kala ngendika sapa Syekh wa baqa itu lan netepi ingsun aksara khalih luwih akeh min sahrain dari 2 bulan au aqalla luwih gedhe. Lama korok tu fi tambihi, suatu saat saya itu membaca kitab tanbih. Enek kitab tanbih kuwi ada bab gini, yajibul huslu min ilajil khasafati fil farji. Jadi umure pirang tahun mang berarti 9 tahun mondok selama sekitar 2 tahun berarti 9, 10, 11 sekitar usia 11 melu pengajian ngene iki, melu halakawan si Syekh gurune Imam Nawawi mang maca judul kitab pembahasan ana kitab tambah judule yajibul huslu min ilajil khasafati fil farji.
Yajibul ghuslu wajib adus. Yajibu wajib opal ghuslu adus min ilajil hasafati saking ngleblese hasafah fil farji ing dalam farji. Iki bab suami istri. Lah si Syekh Nawawi mang ijek cilik. Lho hasafah niku napa Gus? Onderdil. Sperpate wong lanang, lha nah, al farji sperpate wong wedok. Lah kuwi Syekh sapa mang Nawawi kecil iku mang melu ngaji kuwi tapi ora paham. Akta gitu nekotaken ingsun anna hada qarqaratul jaufi. Anna hada ing ikilah lafat ilajil hasafatil farji iku qarqaratul jaufi suwarane lambung. Lah krana sekitar berbulan-bulan bertahun-tahun makme iki cuma apa mang roti garing nak pas ngaji mesti suara wetenge kerucuk. Lah Syekh Nawawi kecil itu berpendapat ilajil khasafati fil farji itu maksudnya nak weteng kerucuk. Jadi nak wetenge mules berarti wajib adus. Gara-gara ora gelem teko fakung tu mongko ono sapa ingsun iku astakhimu ngesoaken ingsun bil ma'i lawan banyu albariti yang dingin kulama korkoro kapan-kapan ketika kemretek weteng opo batni weteng ingsun. Jadi akhirnya karena aku ora paham yang tak mengerti adalah wajib nak weteng kemercek kudu adus. Akhir setiap saat nak wetengku mules langsung adus. Kala ngendika sapa Syekh wa ja'altu lan tumandang ingsun Syekh Nawawi maksudnya wa ja'altu tumandang ingsun iku usarrihu mertelaaken ingsun wa usakhihu lan benerne ingsun ala saikhina guru yang atasnya guru kita rupane Al-Kamali Isa Al-Maghribi Syekh Kamal Isa Al-Maghribi wala zamtuhu lan netepi ingsun ing Syekhinal Kamal Isa Al-Maghribi bi lawan ingsun lamma ro'a tatkala ningali sapa Syekh min mulazamatil istighali saking netepi min mulazamati saking netepi ingsun lil istighali maling gentunggul wa adamil ihtilati lan ora ono cecampuran ingsun binasi kelawan menungso wa ahabbani lan demen ni ingsun mahabbatan kelawan demen sadidatan kang banget. Jadi bocah lugu ora wani teko akhire kiai ini malah saweneng wa ja'alani lan dadekaken ing Kamal ma'idat darsi dadekaken Syekh Kamal mang ma'idat darsi ing wong kang bolen dresan bi halaqati kelawan halaqoe Syekh Kamal Ishaq Al-Maghribi li aksaril jamaati maring akeh jamaah. Dadi gara-gara ora paham ora teko akhire bendina katisen adus gara-gara nak krasa wetenge luwe langsung wajib adus. Padahal pembahasannya beda. Intaha wis tutuk apa kalamu Dhahbi kalam Syekh wa dhahiru kang pertelo annal hayata ing sesungguhnya malu iku yamna'u bisa mencegah apa Syekh Nawawi aswalu ing takon andalika mengkono-mengkono ilajil hasafah intaha. Jadi kuwi mang gara-gara isin akhire teko ora wani teko krana ora wani teko akhire ya bendina katisen. Hukia Anal Imam Al-Ghazali sesungguhnya Imam Ghazali iku sara dadi sapa Imam Ghazali imam fi masjidin dalam masjidin dalam masjid Imam Ghazali. Walahu lan tetap ketua Imam Ghazali iku akhun walahu lan tetap ketua Imam Ghazali akhun utawi saudara ismuhu arane saudara Imam Ghazali iku Ahmad Imam Ahmad. Lam yaktakid kang ora makmum sapa Imam Ahmad bi satane Ghazali.
Imam Ghazali itu punya adik namanya Imam Ahmad, yang dia itu tidak mau imam kepada waktu sholat kepada Imam Ghazali. Fakola mongko ngucap sebal Ghazali, Imam Ghazali li ummihi maring ibu Imam Ghazali, ya ummi, hei ibu, muri merintau panjenengan akhi ing dulur ingsun rupane Ahmad bi ketidak iklawan dadi makmum fi sholati dalam sholat li alla yatahimani untuk agar orang tidak salah paham sapa annasu menungso ala su'i fi'li ing atase olone penggawene ingsun. Akhirnya Imam Ghazali ngomong yang ibuke, Bu, adik kula niku mbok nak salat kekeng dados makmum kula. Soale nak salat mboten purun dadi makmum kula, Bu. Mengke takutnya orang-orang menganggap saya itu melakukan kesalahan yang adik saya tahu sehingga adik saya tidak mau menjadi makmum. Fa'amarathu mongko perintah sapa ing Ahmad bidzalika kelawan mengkono-mengkono iktidal fi sholati li. Fakatadau mongko menjadi makmum sapa Ahmad bi sartane Imam Ghazali. Faro'a mongko ningali anna fi batni imam, faro'a mongko ningali sapa Ahmad anna fi batni imami ing sak temene di perutnya Imam Ghazali daman getih. Fafaraqahu mongko nuli mufarraqah itu pisah. Mufarraqah sapa Ahmad ing Ghazali. Summa lama mongko kemudian farraqah rampung Al-Ghazali min as-sholati saking salat. Sa'alahu mongko takon sapa Al-Ghazali ing Ahmad sapa al-imamu imam an sababi mufarraqatihi saking sebab pisahe Ahmad fi sholati ing dalam salat. Kemudian selesai salat Imam Ghazali tekok nyang Ahmad, "Mat, sampean ke nyapo? Urung rampung salat kok bisa tidak mau menjadi makmum saya lagi." Pakola mongko ngucap sopo Imam Ahmad lahu maring Al-Ghazali sopo ahuhu dulure Imam Ghazali, ini sak temene ingsun iku raaitu ningali sopo ingsun batnaka ing weteng sira mamluan halih kebak bidami kelawan getih. Mas, aku mang dilok sampeyan kuwi pas salat wetengmu kebek getih. Sedangkan ketika getih wis enek njaba hukume najis, ketika najis kuwi berarti sampean salate ora sah. Dilokane sapa Imam Ahmad. Waqat kanalan faqala mongko ngucap, ya faqala ya. Waqat kanalan teman-teman ono sapa Imam Al-Ghazali halatat salatin dalam nalikane tingkah salat. Ya tadakkar ngeling-eling sapa Al-Ghazali mas'alata hayyirati masalah wong wadon kang bingung haid. Lah ternyata pas Imam Ghazali dadi imam imam salat mang, saat itu pas maca Quran utawa pas mungkin iktidal utawa pas sujud, beliau sedang memikirkan permasalahan perempuan yang bingung menghadapi haid. Kitabe wong wedok apa? Risalatul kui. Bingung kui, mungkin enek muskilah, akhirnya apa? Energi kebingungan, energi mikir itu sampai bisa dibaca oleh adiknya si Imam Ahmad. Adiknya dilok dengan dilok yang Allah Ta'ala dibuka. Akhirnya apa ison rawang apa sing dipikirne Imam Al-Ghazali. Fakola mongko ngucap sapa Al-Ghazali lahu maring Ahmad. Sapa Imam Ghazali min aini akhadtal ilma. Dek, sampean kok oleh ilmu kuwi saka ndi? Enake ngomong ngono. Sampean oleh ilmu iso ndelok ngono kuwi saka ndi? Min aina akhadta. Min aina dari mana akhadta ngalap sira al ilma ing ilmu? Fakola mongko ngucap sapa Imam Ahmad, akhadtu ngalap ingsun hu ing ilmi nasehi saking Syekh Al-Utaqo, saking Syekh kang dadi tukang sol sepatu, bi dhammil aini wa fathut ta'i, dengan dhamm ainnya wa fathut ta, dengan taknya. Dari Al-Utaqo itu si Imam Ahmad tadi adiknya Imam Ghazali menceritakan dia berguru kepada seorang yang tukang sol
sepatu, pengrajin sepatu. Wa huwa utawi al-utqa iku alladzi wong yuhitu kang jahit alladzi an-ni'ala ing trompah sepatu al-qadimata kang lawas wa yuslihu halan bagusi alladzi ing nu'al. Jadi tukang sol sepatu tadi tugasnya adalah menjahit sepatu-sepatu yang lawas, ora kok sepatu sing anyar wis tukang rombeng nek tengah dalan, enek pinggir dalan nek pasar. La'alaka fadzahaba budalan sapa imam ila sayyid maring Syekh Al-Kharazali kang togedi tukang sol sepatu. Fakula mongko ngucap sapa Imam Al-Ghazali lahu maring Syekh Al-Utqa mang. Insa'a ya sayyidi he Sayyid uridu ngarepaken ingsun an akhudal ilma ing ngalap ingsun al ilma ing ilmu mingka saking panjenengan. Fakola mongko ngucap sapa al-utaqa la'alaka menawa sira iku la tutika ora kuat sira itaatal amri ing manut perintahku. Dadi Imam Ghazali tidak gengsi, ora izin belajar ketika tahu ilmu ada orang yang alim, belajar kepada orang yang profesinya bahasa nenek gini cuma tukang memperbaiki sepatu di pasar, sepatu bekas. Orang kok sing duwe toko sepatu, bukan. Ini tukang servis sepatu bekas, tapi dia makrifat ilallah. Imam Ghazali tidak malu untuk belajar kepadanya. Min aina akhadtal ilma. Imam Ghazali bertanya kepada adiknya yaitu Imam Ahmad, sampean ki oleh ilmu iso ndelok mata batinmu bisa nembus apa yang saya pikirkan itu dari mana? Faqala akhadtu minasyaikhi al-atqa bidhamil aini wa fathut ta'i. Saya mendapatkan ilmu itu berguru dari seorang yang beliau berprofesi sebagai tukang sepatu. Tukang sepatu ini ora kok gawe sepatu, gak tukang nembel sepatu. Sepatu-sepatu sing jebat, sepatu kulit. Itu biasanya nak biyen ya akeh tukang jahit nganggo jarum dan benang yang agak besar dijahit. Berarti apa? Reparasi sepatu. Lah normale bahasane apalagi per hari ini kebanyakan orang itu melihat guru pacakane kudu wah. Nak sing lanang serbane kudu sak ban truk mubeng kabeh pirang-pirang puluh meter digo dhewe. Kalau perempuan mungkin jilbabe kudu ngampek delamaan sikil. Jadi yang dilihat kebanyakan rata-rata adalah casing penampilannya seperti apa. Nah, Imam Ghazali tidak. Oh, ini guru yang makrifat, aku kudu belajar. Fadhahabal imamu ilai Syekh Al-Kharazi. Kemudian Imam Syafi'i, siapa? Imam Al-Ghazali berangkat untuk berguru kepada gurunya adiknya tadi yang bernama Syekh Al-Kharazi. Faqala mengko ngucap sapa Imam Ghazali lagu maring Syekh Al-Kharazi, ya sayyidi uridu an akhudal ilma minka. Ya Syekh, izinkan saya untuk mendapatkan ilmu atau mengambil ilmu dari panjenengan. Faqala mongko dawuh sapa Syekh Al-Kharazi la'alaka menawa sira iku latutiku ora kuat sira itaata amri ing manut perintah ingsun. Boleh, tapi kamu itu kelihatannya tidak mampu untuk mengikuti persyaratan-persyaratanku. Makanya saya dulu tidak hanya serta-merta menerima murid, menerima santri, tetapi sok-sok enek sing dites barang. Tes-tesan A, B, C dan yang lain sebagainya.
Faqala mongko ngucap sapa Imam Ghazali insyaallah utiku insyaallah kula kuat dalika yang mengkono-mengkono itaatu amri. Faqala mongko ngucap sapa Syekh Al-Kharazi uknus hadhil ardo uknus nyapu sira hadhil ardo ing ikilah daerah ikilah bumi. Persyaratan itu sederhana. Katanya kamu kuat, coba latar iki sapunen. Lah latar zaman biyen rata-rata kalau ngomong lantainya itu tidak di keramik, tidak di batako atau hebel, tidak di marmer. Lantai di zaman biyen menggunakan tanah. Seperti halnya suatu saat Nabiullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ada orang Badui yang mencari Nabi, tiba-tiba di Masjid Nabawi di Madinah kencing. Setelah kencing, Kanjeng Nabi membiarkan sampai selesai kencingnya. Karena ketika nanti larang, ijik ngempet, akhirnya bisa muncrat yang dindi. Lah cara membersihkannya cukup dengan disiram air. Disiram karena apa? Tanah langsung menyerap ke bumi. Seperti itu. Falamma aroda mongko nalikane ngarepaken sapa imam ayak nusaha ing yen to nyapu sapa Al-Ghazali ing ardi mang bimin ka bimik nasi kelawan sapu amaro mongko perintah sapa Al-Kharazi ing Al-Ghazali bikak nisa kelawan nyapu sapa Al-Ghazali bil yadi kelawan tangan. Fakana saha biyadi fakana saha mengko nyapu sapa Al-Ghazali ing ardi biyadi kelawan tangane Al-Ghazali. Sumaro'a mengko nuli ningali sapa Al-Ghazali aziratan ing telek sapi utawa tletong. Nenek kono ra sapi lah tletonge apa jenenge? Unta. Kasiratan yang akeh jiddan halib banget fil ardi dalam bumi. Faqala mongko ngucap sapa zalika ing mengkono-mengkono yaknis mang sapa Syekh uknus nyapo sira hadil idrah ing ikhlas letong. Kemudian Imam Al-Ghazali waktu itu menyapu pertamanya mau menggunakan sapu dan dilarang oleh Syekh Al-Kharazi. Nak nyapu aja nganggo sapu, nganggo tanganmu. Jadi sak pelataran kuwi disapu nganggo tangan, diresiki nganggo tangan. Sampai titik bahwa di situ ternyata banyak sekali kasiratan jiddan mang. Banyak sekali kotoran hewan. Bahasanya nek kene tletong sing paling benak. Dan ketika seperti itu Imam Al-Kharazi menyuruh ya kuwi kudu sapunan. Falamma aroda mongko tatkala ngarepaken sapa Imam Al-Ghazali ayyab saha yang tenyapu sapa Al-Ghazali siabahu ing pakaiane Al-Ghazali. Qala mongko dawuh lahu maring Al-Ghazali apa sapa Syekh uknusha nyapu sira ing ngadhirah ma'ama sartani barang angta utai siro iku alaihi tetap yang tajema minal libasi bayane saking penganggo. Loh, kamu mau nyapu tletong nganggo pakaian sing kok cupot kuwi aja. Sapulah tletong kuwi kotoran itu dengan pakaian yang kamu pakai. Jadi bergulinglah di atas kotoran itu untuk menyapu. Gunakan tubuhmu, pakaianmu untuk menyapu kotoran itu. Ini coba kena sampean piye iki? Wayahe piketen delak-delik. Sing nek jeding sing lara dadak nek piket tok. Jadi lara di absen nek pas piket lara. Nek sarapan tangi maneh. Falamma arada mengko tatkalane ngersakne sapa Al-Ghazali ayak nusaha yen to nyapu sapa Al-Ghazali ing adira biridho qalbi dengan ridhone ati
naha mongko nyegah ing Al-Ghazali sapa Syekh anil kansi saking nyapu. Wa amarahu lan perintah sapa Al-Ghazali sapa Al-Kharaji ing Al-Ghazali biruji kelawan bali ila baitihi maring omahe Al-Ghazali. Kemudian tatkalanya tahu bahwa Imam Al-Ghazali tadi mau menyapu dengan pakaian yang sedang dipakai tanpa ada keterpaksaan sedikit pun, atine seneng ridho ora isin, karena babnya ini bab malu, ora isin, maka Imam Ghazali disuruh pulang. Jadi nah ngetes wis cukup langsung iso. Falam maroja maka tatkala nembali sapa Imam Ghazali wa ta'addalan liwat ila madrasatihi maring madrasah Imam Ghazali bahwa utawi madrasah iku mahallut ta'limil ulumi, panggonan mulang ilmu litolabati maring santri-santrine. Jadi akhirnya pulang, beliau liwat di madrasahnya di kelas. Faqala mengucap sapa Al-Ghazali nasi maling menungso, fi hadza mahallun utawi fi hadza mahallu, di dalam tempat inilah tala'ubina panggonan dolanan kita ma'asib yani dari anak-anak. Waqat aqtahulan wus paring hu ing Al-Ghazali sapa Allah Gusti Allah taala al-uluma ing ilmu ad-dainiata kang bangsa agama wa sara lan dadi iku hina edin dalam semangsane Allah ya nekataken atau ningali ayat anjami al-ulumi ya anjami al-ulumi saking sekabehane ilm rupane allati kang allamaha mulang Al-Ghazali ing allati annasa ing menungso hakiratun kang receh binisbati kelawan den bangsake lihatil ulumi kelawan inilah pira-pira ilmu rupane allati kang afadhoha ngelebihaken ing allati sallallahu Gusti Allah taala ala qalbihi ing atase atine Al-Ghazali min ghairi kasbin dari tanpa usaha wa ta'abbin lan kangelan minhu saking Al-Ghazali radhiyallahu an. Jadi banyak ilmu-ilmu itu yang diajarkan Imam Al-Ghazali kepada santri-santrinya, meskipun tingkatannya kaya apa tapi seolah-olah kecil. Karena apa? Imam Al-Ghazali banyak sekali mendapatkan ilmu dari Allah Ta'ala tanpa usaha, tanpa kangelan alias laduni. Karena apa? Salah satu kuncinya dia dalam proses mencari ilmu tidak pernah malu untuk selalu bertanya, tidak pernah malu untuk berguru, tidak pernah malu ketika gurune ngakon opo pokoknya siap. Ya ini ngakon opo pokoknya budal. Lah kuwi salah satu kuncine Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali duwe apa jenenge julukan Hujjatul Islam. Jadi orang yang bisa berhujjah, orang yang bisa mengeluarkan dalil, orang yang menjadi rujukan terkait bagaimana terkait agama Islam itu Imam Al-Ghazali.